Kesel ki adewe kudu iso ngayomi. Paling gak nek kesel
orang belum mijet ya digendang. Ayo tak cerne pijet dek Rana. Hei, ayo tak cerne sopet. Lah mesti lah digendang kok kira lumpuh. Ini ngocok. Ya ora ngono kok itu. Romantis kok. Romantis. Ri. Menika ngapunten nggih Mas, napa niku niki badhe ngantekne aspone jenengan. Nah nggih. Sangu duit ora? Magak kaya gedeng iki ora. Yo gumpen ning kene iki. Mi becek sundul gedeng. Yo beras sundul gedeng. Yo gula sundul gedeng. Apa? Yo bae mung ora tau berubah-ubah. Ri, ri. Menika rina kelawan wengi ora kuliah manembah marang Gusti Pangeran Allah Subhanahu wa taala lima waktu ora lali. Asik, masuk. Ya iya, jane masuk ya jane ya. Lho, ndunya ora ki, ki. Ki menika diambil dari rezeki. Mugi-mugi rezekine Mas Riki kalian Mbak Sumini saget lumintu terus. Cili orita nek lumintu yo bakale mlumpo. Saya kata ki. Eh ojo karo iki. Awak dhewe bengis iman ojo sok iki dhuwit. Iya ya. Ojo sok iki antok. Iya ya. Nek ora mung kaya kebratet iki. Menika wonten Mbak Sumini. Kula pun ngarepane Mas Riki. Su. Masuk ora temat, masuk Mas. Su iki njogo tembung swara Jawa niki sungkan. Wong iso iki sungkanan. Oh, sungkan. Ora kok tetep sungkanan. Sungkan ya ya ya. Mi, mi, mi gunani. Wah, ya. Wong iki mi gunani. Kaya cepet we mikir mu. Lah, larat kok. Nih, niate iki mang apa? Niate iki mang mantenan. Nanggap rek muga-muga rejeki sak keluarga diparingi lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Lamungki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saya penting pesen cuci bak dan meteng ya to. Heh. Kuwi lambemu ora oleh kelunyuran ngene iki lho. Biasane rada tipis ngono lho tak omongi. Kok apa? Ya paling ngendak iki aja kok kundang meteng ngono ya ora mungkin-mungkin enggak diparingi momongan. Ya ngono lho. 100.000. Wah, 100. Lah lanange 50 ya. Eh, lanange sik syuting. Aku eh. Piye? Aku tadi bojone tukang syuting. Lah nyapa? Pas malam malam wong meneh. Malam pertama. Lah iya, malam pertama. Ha. Bojone ya berarti penak iki dadi bojone tekan kendang. Kosong. Bendina ngerti pungkah pangkune ndase dilus-lus bokonge tabok iki. Rungku. Nah, wis mulai-mulai dadi bojone tua anu lho, ditan. Pelodi lho. Lah kok iso? Iki ndase ning ndi? Ngene. Ndase ning ngene. Hei, banyak anak kecil. Ndase bisane nyeyo maplak. Lah. Lah. Dilus-lus dari. Bakoke iki tipaku, tipaku lho. Iya. Bakoke tipaku ngene lho. Heeh. Kok iki dipercati. Senang luwet dah nyo priye iki. Dak ngono, wayahmu.